Kowe mono cah enom, awakmu sehat, ora gampang kena virus. Nah ku wong tuwa iki piye? Kowe mule malah bawa virus, ora mesake mbokmu iki. Top 10, I got a top 10. Got my motivation high for my top 10. Gotta learn from the wise women and men. All my life, like nah nah nah. So I'm a top 10, from a top 10, top 10, top 10. Halo Le. Halo Bo, piye Bo? Piye kabare nang kono Le? Yo wis ngene iki Bo kabare. Aku sing berjuang, aku sing terbuang. Beda ya, gak sepi banget renang le mule berga corona. Aku kangen banget lho le. Mbok ra jempali angono le, rasah petak ilang ngono kuwi. Ku nak tiba piye? Aku ora jempali ya, Mbok. Niku HP-ne jenengan sing kuwale. Apa iya le? Oh iya wae bener. Kok le aku saiki seneng teh. Teh hangat, teh celup, teh tubruk. Tapi enang le tak senengi meneh le. Apa kuwi, Mbok? Teh Seko pecel lawo tempe. Duit ra nyekel pacaran duwe. Paket Mbok. Kok paket tang apa Le? Niki napa Mbak? Nggo Mbak pakete. Kok nganggo utik Le? Antisipasi Mbak. Antisipasi. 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 Ndak kena virus Mbak, jaga jarak. Nggo nggih Mbak, nuwun. Nggih Le, aku yo matur nuwun yo Le. Semprot saya tidak kena virus. Si Mbok tersayang with dog. Apa iki artinya? Api e. Nah kok kowale kaya wonge. Wah, pamine apik men. Eh, piye, Mbak? Halo, Le. Wah, jan klambine apik tenan. Gaul. Simbok tambah ayu. Cocok to. Terus ya, Le. Ambi anyar ya cocoke emba. Sing berjuang antek setengah mojar malah dheweke menduwa. Kowe lunga nggawa kenangan, kowe bali nggawa undangan. Tak kandani yo. Piye? Yeah. Jika tidak ada bau untuk bersandar, isi ono ndok sing iso didadar. Karena lebih penting sarapan daripada harapan. Tak sawang-sawang kok uripmu suwe-suwe kaya Laos ya, Pong. Kaya Laos? Heeh. Lha iso. Anak pas masak sayur dibutuhke sik dhewe, bareng wis mateng diguak sik dhewe. Kan jancuk.
kerja tak tekuni, kerja tekuni, duit tak celengi, dolan tak kurangi, insya Allah tau ngarep selatmu tak imami. Mas, lah kok biarin keras aja, merasa nyaman gurih, Mas. Ah, bukan, Mas. Masa lalu terlalu menyakitkan, Mas. Susu beruang enak rasane, enak menah ya dicampur kopi. Aku harus berjuang seprono seprene, tapi akhirnya mau tinggal rapi. Memiliki Jul, iki rak malam minggu toh? Heeh. Lah kowe ra metu? Ora. Aduh. Cah ndok kok malam minggu ra metu. Kowe ra isin karo cah gak listrik. Cah gak listrik malam minggu nang jowo kok. Hai, hey, selamat malam buat kalian yang tidak punya bakat apa-apa selain jatuh cinta. Semisal yo, nek aku sayang kowe yo, kowe sayang aku genti. Masa aku dewe ya, aku penger. Aku ya kelenger. Coba kebangetan. Halo Le, nang apa Le? Mbok, aku tak mulih yo mbok yo. Udik yo. Tak sah mulih ae kole nang kono se. Aki eneng usum virus. Lah piye mosok ora mule, aku iki kangen banget lho, Mbok. Nak gur kangene dibocak kirimi foto le. Iye le fotoku ayu ra. Ya jelas ayu to yo. Jane iki ra apa-apa yo, Mbok. Awakku wis sehat lho, aku iki masuk angin we ora, bagas waras ngene kok. Kowe mono cah enom. Awakmu sehat. Ora gampang kena virus. Nah, aku wong tuwa iki piye? Kowe mule malah bawa virus ora mesake mbokmu iki. Oh alah, iya ding, Mbok. Rasah mule le penting duwite mule.